Segar lagi. Temu lagi. Alhamdulillah. Ini juragane kerupuk. Ora salim ora. Mbah Ibrahim. Wah, Dan. Ya, Wah, arung mulai wingi. Siap. Siap. Mbah. Oh, mun tanem wae. Rapi wae lho, udah cepet yo. Pesen Pak Agus barang kula. Yo. Kapan-kapan nompo timbalan saben dina padha elingo kapan-kapan nompo timbalan Mbah Surat timbalane kang moho suci gelem ra gelem pakale mati pakale mati selani dengan putih yang disku kalau rapi penganggon putih yang disku kalau rapi somuli tumpakane kereta Jawa rudha papat rupa manungsa sami awit nuhuni saking dawuhipun Bapak Supi Hartono keluarga ing mriki kampung Manguntung Penjelang Sami namung wonten pun Bapak Supi keluarga panjenengan tambah kasugingan datang ramu Penjelang Sami saha ngaturaken saking panuwun dina pring sampun kersa nilakaken rawuh wonten dados kondhanipun Bapak Supi Hartono sak keluarga namung sepinten kapatipun Bapak Supi sak keluarga nanggapi dateng Penjelang Sami langkung-langkung anggun papan palenggan sedaya kirang muruat dateng Penjelang Sami yaitu Bapak Supi sak keluarga tansah nyuwun kuning samudra pangsami kasinggihan panjenengan singgihan menika kasuwun lenggah wonten mriki menika Bapak Supi sak keluarga kagungan hajat nggih menika badhe ngentun dumateng almarhum Simbah Sopawira sekalian saha Bapak Suratija sekalian kasinggihan dhateng sedaya keluarga mangke badhe paring tetenger utawi badhe nyadi dhateng Bapak Suratija sekalian pramila mangke estu nyuwun donga Penjelang Sami mugi sedaya pinuwun Bapak Supi kala sak keluarga dipun paring hajat lan dipun paring hasil dhateng pinunipun jabah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Namo semantuna jujukane umah dawa tanpa bantal tanpa kloso jujukane umah arana sing dawa tanpa bantal tanpa kloso La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Sopawira sekalian sumare Bapak Suratija sekalian amin sebelum hajat semakin majelis yang menikah karena atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam Amin. subhana bika rabbil izzati wa salamun alhamdulillah pasang
Sekar mereka tadi tadi temanjang mangke tertentu gitu. Nggih, sing penting formalitas. Ah, formalitas ini. Monggo Pak Bisnis digawe. Umahe ora ana lawange turu dewek ora ana kancane ditutupi anjang-anjang Engko kleru. ditutupi anjang-anjang diuruk iki siram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangise kaya wong nembang yen ngaji arang-arang bertondo yen ngaji arang-arang Propot. luwih lara luwih susah rasane wong Anune ndi kulon lor apa kidul? Jenenge Lor Pok Kidul. pernah ke tukange. dicawisi kondo geni Ngerti amara diwangi ya? Ya. Ada iki dolak nang ado-ado cah kejak telogo. Ijen marah kelong. orang Lah kowe iki takon yo, Bos. Yo. Tenan abot iki tak Adul. Yo, nek mau. Yo, nek iki wong 5 iki lek tenan. Mas Rudi jane ngecor sentimen iki. Tenanan iki. Abot iki kan. Puter. Oh ya lanang karo wedok iki abot lanang kok ya. Campurane beda iki. Kirang idul mboten, Mbah. Disejajarke. Nah. Rada mepet. Ini kok kurang anu kan kurang medhun Pak Purime. Heeh, rada mepet. dicawisi Ya. Ya Allah kita Wis. nyuwun gesang ingkang istiqomah Ya Allah kita nyuwun Ya maka wet ya Pak aduh ngono mau Ya kok ya ngomong kita ya ngomong dulu. pon ini pon boleh gitu. Anak sing ngomong ya ngomong. Iki pon Pak Kali. Kurang sithik. Alah idul. Sithik kae. Oh, kurang alat. Kurang anu belum penjati ya. Gawe ra kabut kare Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah eling sirama Nggo ciduk ra apa? Nah, ngudul kowe sing cerak bapakku to. Itu kan tanggane cerak. Itu. Tanggane cerak. Itu yo ngene cerak pada aku njaluk krungu itu. Aku anake ra ado. Oh, undang-undang genduran 5:30 to. Iki mau Parno sik dhewe iki mau. Wah. Tak kon jam 7 iki krungune jam 6 paling.
Saya ini gak gak biuri. Karepe titik kayak kono. Ah iya. Ah iya. On. Diselani pengangkon putih yen wis Piye piye? Ndonga muga-muga Mbah Surat kakung putri Amin. lapang di sana. Yo betul amin amin. Ya betul amin. Lor yo namu lor. Iki waket kene Wis kene wae. Kono wae, kene wae. Heeh, kono wae. Waket kene wae. Siap. Tanganane jenengan to, Mbah? Tegalan jenengan iki. Tegalan jenengan. Pindah kono. Apa sih? Ora salah ngene iki ameng ora salah. Ndok. Ayo. Di. Iki bocil cilik iki. Berarti mau. Ya. Oh Mas Dwi. Duel ke Mas. Siap, matur nuwun. Pon sih. Man pon. Ya. Masalah وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sallallahu ala Nabi Muhammad.